Rutinitas sing diulang terus menerus saben dina. Pokoke ra ana dina libur nggo IRT, guys. Digabat joget disit, asik, asik, ser. Ben awake lemes ora kaku, guys. Ora pada lara dadine, guys. Lanjut, anaknya digugah, anak lanang kon sholat lah, wong wis setengah 6 ki, guys, mau, guys, kurang lebih ya. Banjur anak sing wadon ya digugah ki, guys, kon tangi juga. Biasa akeh dramane. Lanjut, kordene jendelane ya dibukaki ben udara sing seger kang jaba mlebu maring jero. Korden jendela ruang tamu ya dibuka-buka kabeh pokoke, guys. Lanjut, inyong nyapu kamar mburi. Banjur lanjut ruang tengah, ruang TV, guys. Ki aja salfok karo kartune. Anake inyong agi pada nonton TV kae nang burine inyong, guys. Lanjut, inyong nyapu kamar ngarep, guys. Kamare anak lanang disapu-sapu kabeh, pokoke kabeh ruangan ben bersih resik. Lanjut ke ruang tamu nih juga disapu, guys. Petang temen ya nang jero minim cahaya, guys. Nah, dibuka lawange ben padang. Lanjut ngarepane turunane juga diseak-seak disapu-sapu ya wis cukup sekian inyong garap masak. Bye-bye.